Amin. Mas Kemet, sik Mas Kemet. Nggih. Iki duduk sing mbok pacaki vampir ning Purwosari duduk ya, nggih. Duduk ya? Betul. Oh, senes ya beda. Kowe nganggo sepelan sapa neh Dina? Kok gonta ganti Mas aku ngono lho. Tak ganti wis penak aku lho Jane jane. kok kulite mon klothok lah nak. Angger kulite nglothok ganti. Ganti. Kuwi apa wit apa piye ta? Golek sing murah Mas. Lah nggih, pokoke sing biasa dibeli itu nggih kula niki kok Nggih. kula pun manut pun saestu niku. Ngaten nggih. Nggih, niki Menjalin tali silaturahmi sowan wonten ngarsanipun Pak Kades. Pak Kades Pak Iswantoro. Nggih. Nyuwun sewu. Saderengipun Cak Yon menika pidalem saking pundi? Kula nggih sami kalih niki Bojonegoro. Bojonegoro. Nggih, jenengan kan Kades Mas Komet ngasta wonten pengajar. Boten pun medal kok guru to. Nggih. Pun metu. Medal napa metu? Medal napa didalke? Metu dhewe. Oh, metu dhewe. Seneng aku metu dhewe kok. Malah paling dipecat ya. Ora metu. Pun medal. Pun medal. Nek niki tasik Mas Komet Om masih guru ya? masih tasik menika Oh, tapi jiwaku tetap pendidik, Mas. nggih to, malah saniki dados galang sing kondang. Amin. Ben dinten kula angger dalu ningali live jenengan, Mas Akbar terkenal. Nggih, Live walah. streaming Mas Akbar wassalam niki. Assalam jengkulmu. Syah Alam. Nggih. Kok wassalam? Alam. Salam. Sowira ketemu lho tadi. Wis pirang puluh tahun to? 16. Suwe men lho. Lah Mas Akbar ini dalang tahun piro kok 16 tahun. Rumangsa niki Mas nggih. Nggih. Tanggapane nek gak kleru pulang sawal iki 40 piro ngono lho Mas. Lho, bengine mau ke 30 kok. Tanggapan 40 ki jane melok bengi ndi kok. Lho, oh gak sing bengi iki enek 38, Hah? sisane kuwi esuk ngantek jam 8 tok. Oh. Iya wayangan. Yo gak ngono. Lah, Bang. Mbah. Pemayangan ana 40 dina mboten. Iya, Kula iya. ki sak murmate mawon. Lah nggih alhamdulillah panggih teng mriki nyatane yo tenan Mas Akbar gak tahu ketemu yo tasik enem. Percaya ta. Berbakat sik ganteng kaya lha kowe ngomong mau ning guri Nek gantenge aku ora omong, nek gantenge ya standar ngono. Wah, jambut. kowe yo ngenyek rumangsane Piye. Mas Akbar Lah iki. pancen ganteng aku to. Potonganmu kaya suwo ngono arek dadak. Lah mau takon ibu-ibu sing ngarep ganteng ndi aku mbek Akbar. Jajal anu, disurvei. Nggih, Survei. Pak Yon. nyuwun pangapunten nika warga Ketawang. Nggih leres nggih. Ketawang, ayo. Ketawang niki ibu-ibu antusias teng ngajeng piyambak nika komplit red. Ganteng pundi Mas Akbar kalih Mas Komet? Sinten, Bu? Oke. Lah, kok iso oke lho jare Ora, ganteng kamu jare. Ora masalah tak buktekno sing penting. Lho, Nek pancen ganteng kono, iya. aku wis payu dhisik kono go. Berarti kan ganteng aku. Nuwun sewu Mas Akbar jenengan apa dereng kagungan garwa nika? Ah, sapa sing gelem? Ini yo ora apa-apa. Iki yo sithik nyelengit lho ki. Cekit biasa niki kula mboten nate. Kok iso ngarane sapa sing gelem rumangsane lho? Wong masyarakat Ketawang we survei ganteng Akbar lho. Lho, Ganteng tok gak cukup rumah tangga lho, Mas. Tak omongi lho. Karena Mas nganten, Mbak nganten niki. Niki kan ngunduh pelem. Mudah mantu. Mantu. Mudah pelem Mantu, yo Pak. ngepelem sapa? Ngunduh mantu to. Heeh. Mas sinten kalian Mbak sinten? menika Mas Mas Panda. Panda kalih Mbak Vina. Ora cukup gur ganteng tok. Lah terus Sing penting eneng lanang eneng wedok. Lagi dadi. Lah ngono. kok syarate wong rumah tangga pengen omah-omah nikah kuwi Tanggaku kan ganteng eneng 10 luwih ya gak payu-payu. Kuwi mergo wong gak nekat lho ngono lho. lah syarate nek pengen ndang rabi piye? Lho, nek aja wedi ora duwe apa-apa, aja wedi tanggoku langsung nikah. Bar nikah apa-apa saiki duwe. Alhamdulillah. Sik ngene iki berarti aku padha karo ngangsu kawruh nyecep ilmu sadurunge aku sok rabi ning Mas Komet sik. Lho, yo no ki sana. Wah, modele kaya tagak mik ngono kak. Lho, diakui maupun tidak kiril. Piye? Omah-omah piye? Saya sudah mempunyai 2 anak. 2 anak, cewek Iya. cowok cewek, cewek cowok cowok. Aku seneng cewek-cewek. Lho. Anake 2 cewek semua. Nggih. Nih. Cewek-cewek. Nek cowok-cowok aku gak pati seneng, Mas. Ya ora kaya cowok nggih Mas Akbar nggih. Nggih no cowok. Anak lanang kuwi disekolahno dadi sarjana seni contone Mas Akbar. Nyatane saiki ya terkenal nyambut gawe ya penak. Ning wedok ki luwih gemati. Gemati wong lanang, Met. Aku gak seneng wong lanang ki angel disapih ya angel. Sik to, ning ndi ki gemati wong lanang. Nah. Angger pernikahan iki mas kawine saka wong lanang lho. Wong lanang.